Durung ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di belakang dereng ketinggalan nggih, sepindah malih nggih untuk ibu bapak yang di belakang, yang di depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun, capipun salam kangge masyarakat. Pundi mriki wau? Dong bulu, nggih. Nggih. Nggih, wilujeng dalu niki Bapak Sohibul Haja, acaranipun tasyakuran nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu untuk seluruh sabu yang sudah hadir di sini, matur sembah nuwun. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi ninggal katresna. Ya Budi Wijaya. Tresnan sampun kabarso. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Jono. Nggih wilujeng dalu. Ade Dias, Daud Nggih. Masih remaja, masih imut-imut. Nggih. Sampun ngaturaken tembangipun ninggal katresnan. Nah, nggih alhamdulillah matur sembah nuwun. Dumateng panjenengan Bapak Sohibul Haja kira Bapak Dasim. Nggih, Bapak Dasim keluarga. Nggih. Ini penopo dalu niki kabar paring panglipur dumateng Bapak Dasim keluarga dalam masyarakat. Nggih. Pundi niku Kedung Bulu. Monggo langsung kemawon. Kita kasih kesempatan Bapak Dasim yang mana tadi? Monggo keluarga dari Pak Dasim. Nggih. Kesempatan nggih mboten napa-napa. Monggo Bapak Ibu Saipul Haja menawi ngersakaken lagu. Monggo minggah. Pripun? Sampun boten. Bapak Dasim kali Bapak Kastono. Bapak Kastono. Nggih. Yang mana? Nggih. Yang mana ini bapaknya? Ayo Bapak. Nggih dalu niki Pak Dasim masih tetangga kali Mbak Nur Fadilah. Mbak Nur. Nggih, nggih Mas. Mas terase sing tahun do wisik nika. Berapa tahun yang lalu niku nate mriki Budi Wijaya. Dan pundi Mas? Nggih ten griyane niki Mbak Nur. Mbak Nur Fadilah. Dalam acara tasyakuran yan sami mawon. Kula tasih ali. Nggih kula tasih ali. Monggo niku. Nggih niki yang di belakang. Bapak Dasim. Bapak Dasim. Napa Pak? Yang diminta. Sak senenge sampean. Gitu. Kasih tahu untuk bolo-bolo sabu yang nyawer di depan untuk yang nyawer bolo sabu mohon didengarkan nggih.
Untuk sabu-sabuku boleh nyawer tapi di samping. Kula pun dikomplain jauh hari ya. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun sangat Mas. Pripun no? Sabu selalu hadir, selalu mengikuti Budi Wijaya dimanapun berada. Nggih. Untuk bagi yang sudah paham, tolong diingatkan teman-temannya itu. Piye Pak? Sampeyan lek komen, sampeyan tak kon anggap dhewe piye? Oke. Awas meneh hati-hati sampean. Aku eling sampean soalnya, nggih ya. Gitu. Untuk yang nyawer di samping mawon, lo ganteng ya. Nggih, di samping mawon. Biar suasana di depan itu ketinggalan indah, nggak semrawut. Monggo. Nggih. Kasih kita apa no? Gelang alit Mas. Gelang alit. Gelang alit. Oke. Dan aku lek ngomong ini mau mesti diprotesi arek sabu no Mas. Nggih, monggo yuk gelang alit. Nggih, monggo. Hasumo. Bersama Budi Wijaya. Lagu-lagu. Ayo Pak Tasik. Yo. Sik. Pen kene lho ben ketok ganteng ya lho Pak Dasim. Sip. Pun siap. Oke. Matur sembah nuwun sampun. Lho. Ten pundi? Dereng mantun. Pun kerasa. Satu lagu bang, pun kerasa bedreng. Dereng. Nggih kesusu pundi ya? Temriki mawon. Ping pisan gak kaya ping pira Mas Jono? Ping pindho. Ping 5 no. Kok maneh? Dilak-diluk pokoke nane nggih. Oke, masuk. Tanggamu dhewe yo ning. Tanggane dhewe. Pak Dasim monggo kali Bandur. Kali Bandur. Ser. Nggih boleh juga apa Parjo. Sinan kula enten gangsal niki. Ser. Nggih nyuwune niku Mas Jono. Nggih. Merah jambu. Oke. Nggih dari ibu-ibu protes sekawan mawon ning 4 orang mawon yang di atas. Oke. Ini yang di panggung hanya 4 orang. Mangke giliran. Ayo, siapa yang mau turun duluan? Ayo. Setelah satu lagu mangke giliran. Nggih, 4 mawon nggih. 4 mawon. Sekawan mawon. Ibu ini ke protes. Lah nggih. Papa tae aja, kabeh kok ya. Nggih, mangke saged minggah malih, Bapak. Oke. Loh, ya kan? Ada cuman 4, enggak apa-apa mas 4 aja. Tidak boleh ternyata. Kemarin boleh, sekarang enggak boleh. Itu keluarga dari Pripun? Nggih, sekawan mawon berarti Mas. Itu keluarga dari Pak Dasim. Mana? Ya. Yang 2 ini. Ya. Oh niki sing biasa nanggap kula Mas. Niki sinten sing mboten kenal. Bulan pira yo? Nggih. Oh tak anteni wong situk iki tok lho. Wong situk iki lho. Aduh. Merah jambu. Nggih. Yuk. Iya. Jambu. Siap. Nagani panggung penyedotan. Lo. Dasim. Nggih. Sik. Pak, ayo akate mudhun to. Apa Parjo? Aku gak terima lek sampean mudhun. Lek sing nduk jero iki gurung sampe entek aku gak terima. Oke, siap, Pak? Siap. Kapan man? Lah, nggih kapan maneh. Pokoknya wong sitok iki tok Mas sing tak gondeli. Lina ini tidak. Apa? Sampai pernah diseneni Pak MC. Oke, iki sing nduk jero iki lho lek gantek lho, masih to.
Cinta merah pokoknya aku. Kita apa? Nggih. Ya khusus sampean tak turuti iki. Oh, kembang Probolinggo, Mas. Bang Probolinggo. Nggih. Pokoknya gak ditayup ya. Awas lek ditayup. Royal mawon apa? Nggih, ampenan ditokno iki wedhuse ya ditaleni no. Oh, kerduse kok nang diseni. Nggih, niki dari penggemar setia. Nggih. Ya diminta sanana Gambang Kiwo. Oh, selalu pakai setahun iki nggenmu tok nah. Tenang Mas Bro. Oke, Bro, tenang ae, Bro. Ya tenang ae. Tenang Mas Bro. Gak iso lagu iku tetep gak iso di backlist. Gak iso. Iku tunggal nggih. Kembang Tembang Probolinggo. Probolinggo. Yuk, semoga. Tresno kang sejati
wedi yen kelangan kome ayo endah polo kromo wae kembang arep propolinggo ringaweni banyu ning asmara kembang arep propolinggo ringaweni loncatane mata sayur kentang sambel bawang lalap gobes apa ra kelingan bukaan lawange tresno nyumeng ayu kembang propolinggo matur sembarangan Propolinggo. nggih Mas Jono Acur ya. ajur Kapan mana? kapan maneh dipel koto Iya. tak golek neh meneso dodol gabah menghilan aja nih Yuk, maka next selanjutnya nggih ada yang minta gambang kiwo gambang kiwo di atas mau tinggal buatan. enak nengah loh Mas timbang kiwo Mas Mau sama nih Pak Lurah, Pak Aryono. Ini ku pleknya apa? Parjo nih Pak Aryono. oh nggih ta oh lho ngaten iki lho kok sarungan wedi melorot aku ngene iki oh aman ta aman Bu Aman. oh gambang kiwo dulu nggih Gambang kiwo mantun dulu. niku tombo kangen Tombol kaki abang. Yo dikasih. sanana Kau tenang dulu. Tenang diam sing manis. Padahal lagu niki kula kangen blacklist sehari mawon. Tidak bisa. Bu Ten, bantuan Bu Ten. Gambang kiwo. Besok datang duduk manis. Nggih Mas, ya wasaknone. Diam-diam pengendangnya awake dhewe Mas Amrit iki. Lah nggih. Kan plek yo. Iya, we tak layani gambang kiwo. Kalau belum. Oke, Pripun Mas? bolo sinden minta lilo. Minta lilo. Bolo sinden Bolo sinden oh nggih semrap wonten bolo sinden. rahasia. Oh nggih, iku cek melok ae bolo sinden niku. Lah nggih, winginane njaluk iku wong tuwa saiki njaluk lilo. Gak usah disebut tapi Mbak Ade ngoten mawon. Lho sampean apa Mas Hambrip? Sampean apa Mas Hambrip? Ayo ngomong. Gak tahu. Oke. Mas wonten Nggih. wonten apa? Anoman bom juga. Mana bom? Nggih. Pon niku. Ya dulu yang mana? Lilo napa mana dulu? Lilo. Pundi? Iya. Yuk dikasih bolo sinden yang diminta lilo. Delewong monggo. Sumber. sakno ya Mbak Nur Sakno temenan lho, Dek. Ini iki gara-gara kebutuhan. Kok penting matur suwun. Gini, durasi waktu tinggal satu lagu. Makin jumpa di acara Bedayan Serba-Serbi. Yuk teman terakhir ceritane wayang Jawi
Rahwana Raja Rane gawe geger nyolong sinto karo mancan cutum Kowos dadi awu kopong gede jroning raja tak turuti lo lagumu. Ayo, kobok kabeh. Cuma lagu. Nana niku ya Mas, ati lungguh mriki, rumangsane aku kethek ta. Iya no. Anggit aku anoman be. Jenis kok ini orang bodoh. Yes. Seperti biasa durasi waktu kita bagi. Kita bagi memang ke tasik kepengen maling dan bedayan serba serbi lebih banyak lagi. Kocone dirimu lebih banyak. Wes ayo nang wes nggih monggo. Iya. Perform terakhir pada padatan.
Harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna bila tak ada lagi sayangmu yang indah untukku. Harusnya kau tahu betapa hatiku sakit dan ku terluka hingga ku terjatuh, tersiksa batinku sudah tak sempurna segala harapanku, dan lalu kau pergi kini terbang jauh hilang. Asmara ses kurang agung denganku, cinta menusuk jantungku dan merusak hidupku. Oh, asmara, hilang apaku padamu sampai kau tak kenal aku, hingga ku terluka. Asmara, ini telah menyakitkanku, cinta menusuk jantungku dan merusak hidupku. Oh, asmara, ini telah menyakitkanku, cinta menusuk jantungku hingga ku terluka. Woi. Budi Wijaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.